Yang kota angin inggih menika Kabupaten Nganjuk. Wonten salah setunggalipun aulia ilah ingkang dados gurunipun para kiai-kiai ageng wonten ing Jawa Timur khususipun inggih menika panjenenganipun Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Para bapak, para ibu, pun kados pengadatanipun pondok-pondok rumiyin niku menawi pun mancik ulan sakban niku biasanipun pondok-pondok ngawontenaken imtihan utawi tasakuran sakbibaripun ngaos kita. Laiwa semanten para bapak, para ibu, Pondok Mojosari menika badhe ngawontenake imtihan. Kranten niki acara ingkang ageng sehingga niki melibatkan mboten namung pengurus pondok mawon tapi ugi masyarakat sekitar Mojosari. Akhiripun dipun wontenake musyawarah saperlu ngrembug saene acarane dos pundi. Berpun kathah ingkang usul nggih terutama ewa semanten masyarakat Mojosari niku tasih abangan sehingga enten usul dos pundi menawi acarane menika dipun tambahi pesta jaranan. Nggih kesenian jaranan. Para bapak, para ibu, usul masyarakat Mojosari ingkang abangan mengaten niku dipun tampi kalih Mbah Zainuddin. Ya wis. Nggih, imtihanipun dipun tambahi hiburan jaranan. Akhiripun kabar menika nggih pun menyebar saking pundi-pundi ngantos para kiai dateng Jawa Timur niki sami mireng. Menawi Mbah Zainuddin niki badhe nanggap jaranan wonten ing imtihanipun Pondok Mojosari. Sehingga para kiai-kiai niki sami gremeng-gremeng, sami rasan-rasan nggih. Akhiripun sami usul dateng nggih ewa semanten nggih pengurus Nahdlatul Ulama nggih inggih menika Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, lan Mbah Bisri Samsuri. Kiai tiga menika saiktosipun ugi termasuk muridipun Mbah Zainuddin. Pun ningali keresahan para kiai dateng Jawa Timur, tapi dateng Jawa kados mekaten, akhiripun Mbah Hasyim minangka rois akbar Nahdlatul Ulama akhiripun ngawontenake musyawarah ingkang dipun hadiri para kiai-kiai sepuh wonten ing Jawi menika. Hasilipun musyawarah bilih nggih PBNU kedah maringi peringatan nggih dhateng Mbah Zainuddin ingkang istilahipun mboten peringatan tapi tabayun nyuwun tabayun dhateng Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Akhiripun surat keputusan saking PBNU menika dipun tanda tangani kalih Mbah Hasyim. Nggih. Pun didok nggih, benjang serat kedah dipun paringake. Lan ingkang maringake langsung inggih menika Mbah Hasyim Asy'ari. Dilalah saking kersanipun Allah dalu Mbah Hasyim menika wujud tawadhu'e dateng gurunipun niki nyuwun petunjuk dateng Gusti Allah. Sak bibaripun musyawarah serat pun dados Mbah Hasyim dalu tasik nyuwun petunjuk dateng Gusti Allah. Oleh donga ngaten, ya Allah, serat niki pun leres napa dereng. Serat ingkang dipun tapa astani wau ingkang penyuwunan tabayun wau nggih dipun jawab kali Gusti Allah lewat mimpi. Mbah Hasyim niki nggih niku salat jamaah lan ingkang dados imam
iku panjenenganipun Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Dilalah malih Mbah Hasim niku wonten dateng sop ingkang nomor 7. Walaupun wungu Mbah Hasim kaget. Mbah Hasim kaget, waduh. Berarti niki surat niki mboten leres. Akhirnya surat niki dipun sewake mboten sios dipun sewanake dateng Mbah Zainuddin, tapi Mbah Hasim tetep sowan teng Mbah Zainuddin saperlu nyuwun ngapura. Lah ngeten iki para bapak, para ibu, wujud bilih para kiai-kiai sepuh rumiyin niku sangat menjunjung tinggi nggih nilai-nilai tawadhu. Enten napa mawon nggih senajan niku secara akal, secara syariat tempun nyata, tapi mboten ninggalake istikharah, mboten ninggalake nyuwun petunjuk dateng Gusti Allah. Mula menika nggih kula panjang sedaya monggo kita atos-atos, mugi-mugi nggih kula panjang sedaya leres-leres saged ningali hikmah ingkang langkung ageng di balik peristiwa-peristiwa ingkang peristiwa niku kadang mboten nyocoki dateng manah kita, dateng mboten nyocoki dateng alam pikiran kita nggih, lan mboten nyocoki dateng syariat. Ternyata napa ingkang dipun lampahi Mbah Zainuddin ingkang kados mekaten nggih nuruti penyuwunanipun masyarakat Mojosari ingkang abangan, sak menika sakit kita tingali rumiyin masyarakat Mojosari sangat abangan, alhamdulillah sak menika pun dados masyarakat ingkang islami. Mugi-mugi kula, anak turun kula, keluarga kita, keluarga panjenengan, masyarakat kita bener-bener diparingi akhlak ingkang sae, akhlakul karimah. Amin ya robbal alamin.